Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing saleh-saleha kelas setunggal MI Istiqomah Sambas 10 Balingga. Pripun kabare dinten iki? Mugi-mugi podo saya sedenten nggih. Alhamdulillah kepanggihan mali kali bulan dinten iki kita sedoyo badhe sinau basa Jawa. Sinau napa? Basa Jawa. Nanging sederengipun monggo kita sareng-sareng maos doa nggih, maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Saleh-saleha, sinten ingkang sampun mengerjakaken PH utawa penilaian harian? Mugi-mugi nilainipun podo sae-sae sedenten nggih. Nah, dinten iki kita sedaya badhe nembang tembang ingkang irah-irahanipun mentok-mentok. Tujuan pembelajaran hari ini yaitu dengan mengamati peserta didik dapat menyanyikan lagu utawa tembang. Nah, sakniki bulan wonten video lagu ingkang judulipun mentok-mentok. Nanging saderengipun sinten saleh-saleha ingkang sampun mangertos napa mangertosi kewan mentok. Kewan mentok yaiku kados niki. Nah, sakniki yuk saleh-saleha kita sedaya nembak. Dipun periksa niki lagu nipun. Semangat anggenipun murojaah tahfidz nggih. Salam